Kudo Satrio Manuk. Thank you.
sroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sembata Sampai jumpa.
Stop.
Thank you.
Pacet ya ini. Lek lanjut ini. Iya. Iya Mas Kali, gimana ulo nih? Ulo. Yo dini ulo nih. Enggak nih marah-marah kok lo. Ya Allah, ulane sapa jan iki? Endi? Endi? Hah? Wahyu sapa? Kok lempar-lemparan iki ulane kok ngopo? Cilik. Enggak iya. Thank you.
Sampai eleng
Oh yeah, oh ah.
Saya
Tuhan.